yen kowe bakal mateni kalawan Nata Ndrawati lagi mertapa ning Guwa Maya Siluman. Sadurunge kowe bisa mateni Nata Ndrawati, langkauna dhisik bangkene Sardula Seta. Langkauna dhisik bangkene Garuda Kusuma. Ngati-ati, Kang. Iki bakal dadi peperangan. Aja melu-melu di tak tandangane dening aku. Kowe sipating macan bakal wani karo panjenengan ingsun. Apa kira-kira serep nyawamu? Aja sumbar nyatakno sumbarmu. Tebak dadamu rontok iki kamu grewek dening aku mati mungsa ra. Weh watawa. Aja indo kowe. Modyar kowe. Tampanono la sala. Oh, podar kowe. Yo, oh, tuh. Ye, oh, wah, podar. Aduh. Salah. Aduh. Us. Yeay. Podar gue. Nalika samono kocap kacari